Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwwata wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Babul maf'uli alladzi lam yusamma fa'iluhu. Babul maf'uli utawi iki iku bab mertelakake maf'ul. Alladzi rupane maf'ul lam yusamma kang ora ditutur apa fa'iluhu, fa'ile maf'ul. Wa yusamma lan diarani apa maf'ul naibal fa'ili ing ganti fa'il. Wa huwa utawi maf'ul iku al ismu aran kalimat isim, al marfu'u kang diwaca rafa apa isim, alladzi rupane isim lam yudkar kang ora ditutur ma'ahu ing dalem sertane isim apa fa'iluhu, fa'ile isim. Yakni ngersakake sapa Kyai Musonef anal maf'ula ing sak temene maf'ul alladzi rupane maf'ul lam yusamma kang ora ditutur apa fa'iluhu, fa'ile maf'ul iku al musamma kang diarani apa maf'ul aidon kali maneh naibal fa'ili ing ganti fa'il. Huwa utawi naibal fa'ili iku al maf'ulu, iku maf'ul alladzi rupane maf'ul yakumu kang jumenengake apa maf'ul makoma fa'ilihi ing dalem panggonane fa'ile maf'ul fi jami'i akamihi ing dalem sekabehane pira-pira hukume fa'ilihi. Wa ba'da katfil fa'ili ing dalem sakwise buang fa'il linggorodin krana arai tujuan siji minal akrodi saking pira-pira tujuan liya. Kakolihi ta'ala kaya dawuhe Allah ta'ala surat An-Nisa ayat 28 ayat 28. Wa kulikal insanu dhaifan. Wa kuliko lan digawe sapa al insanu manusa. Dhaifan kali apes atau kali lemah. Al aslu utawi asale lapat wa kulikal insanu dhaifan iku wa qala qawwahul insana. Dadi lapate kulikal insanu dhaifan asline lapate qala qawwahu al insana. Biraf'i labdil jalalati kelawan rufae lapat jalalah alal fa'iliyati ing atase dadi fa'il wa nasbil insana lan nasope lapat al insana alal maf'uliyati ing atase dadi maf'ul. Fakudifa mongko dibuang opo al fa'ilu opo fa'il. Wa huwa utawi fa'il iku labdul jalalati lapat jalalah. Dadi fa'ile lapat Allah iki lho, lapat jalalah. Li ilmi krana oleh ngaweruhi bihi kelawan fa'il. Fabakia mongko tetep opo al fi'lu fi'il muktajan kali kang butuh ilama maring lapat yusnadu kang disindikake opo mah ilaihi maring fi'il. Faukima mongko dijumenengake opo al maf'ulu bi opo maf'ul bi mukomal fa'ili ing dalem panggonane fa'il
fil isnadi ing dalem penyandaran ilaihi maring fiil. Fa'utia mongko diwenehi apa jami'u akamil fa'ili, apa sekabehane pira-pira hukum fa'il. Fasara mongko dadi apa al maf'ulu apa maf'ul iku marfu'an kang diwaca rafa apa maf'ul. Bada angkana ing dalem sakwise tegese ana apa maf'ul. An iki an tafsiri ayo. Tegese ana apa maf'ul iku mangsuban kang diwaca nasab. Faltabasat mongko dadi serupa apa sauratuhu bentuke maf'ul bisauratil fa'ili kelawan bentuke fa'il. Fa'uktija mongko dibutuhake apa ila tamjizi akadihima maring bedakake salah sijine sauratul maf'ul lan sauratul fa'il. Anil akori saking perkara kang liya bikaisu ida sumi'ah kelawan sekirane ing dalem nalikane dirungu saking wong Arab apa labdul fi'li lapate fi'il. Yu'adu mongko diwilang-wilang apa annama sak temene lapat ba'dahu kang ing dalem sakwise ma iku fa'ilun dadi fa'il. Auna ibun utawa iku perkara kang dadi ganti anil fa'ili saking fa'il. Fabakia mongko tetep apa al fi'lu fi'il ma al fa'ili ing dalem sertane fa'il ala sauratihi ing atase bentuke maf'ul al asliyati kang asli al asliyati kang asli apa sauratihi. Wa guyira lan dirubah apa al maf'ul ma'ana ibihi ing dalem sertane kang dadi gantine fa'il. Suma bayana mongko keri-keri jelasake sapa Kiai Musonef kaifiyata takyiril fi'li ing tata carane ngrubahi fi'il bi kaulihi kelawan dawe Kiai Musonef rupane fa ing kanal fi'lu madian duma awwaluhu wa kusiro ma qabla akhirih. Fa ing kana mongko lamun ana apa al fi'lu apa fi'il iku madian rupa mandi. Duma mongko dindumake apa awwaluhu kawitane fi'il wa kusiro lan dikasroake apa malafat qabla akhirih kang ing dalem sadurunge akhire fi'il. Nakwu wa kulikal insanu dhaifan. Sepadane contoh lapat wa kuliko lan didadekake apa al insanu apa ngene ya. Wa kuliko lan didadekake sapa al insanu sapa manusa dhaifan kali apes atau kali lemah. Wa i'rabu utawi i'rabe lapat kulikol insanu dhaifan iku kuliko utawi lapat kuliko iku fi'lun rupa fi'il mandin kang wis kliwat apa fi'il. Mabniun kang dimabniake apa lapat kuliko lima marang maf'ul. Lam yusama kang ora ditutur tatawa kang ora disebut kang ora diarani ya kena ya kang ora ditutur apa fa'iluhu fa'ile ma. Wa in sita lan lamun karep sapa sira kulta mengko ngucap sapa sira ing mabniyun lil majhuli ing lapat mabniyun lil majhuli. Mabniyun ngene wae penak. Wa kuliko ngono ya. Wa kuliko lan lapat kuliko iku mabniyun dimabniake. Apa lapat kuliko
lil majhuli maring fi'il majhul. Wa utawi mabniyun lil majhuli iku bimaknama kelawan maknane lapat qoblahu kang ing dalem sadurunge mabniyun lil majhuli. Wal insanu utawi lapat al insanu iku naibul fa'ili kang dadi gantine fa'il marfuun kang diwaca rufa. Marfuun kang diwaca rufa apa naibul fa'il bidumati kelawan karukat duma ad-dairati kang pertelo apa duma. Ngene ya kenek. Wal insanu utawi lapat al insanu iku naibul fa'ili iku kang dadi gantine fa'il marfuun kang diwaca rufa apa lapat al insanu bidumati kelawan karukat duma ad-dairati kang pertelo apa dumai lapat al insanu. Wa dhaifan utawi lapat dhaifan iku kalun dadi kal apa lapat dhaifan minal insani saking lapat al insanu. Wa ingkana lan lamun ono apa al fi'lu apa fi'il iku mudhari'an rupa fi'il mudhari'. Duma mongko didumake apa awaluhu kawitane fi'il mudhari' wa futika lan difatkake apa malapat qabla akhirih kang ing dalem sadurunge akhire fi'il mudhari'. Nakwu yudrobu zaitun. Umpamane contoh lapat yudrobu bakal dipukul sapa zaidun zaid. Bidomil awalihi kelawan kewaca dumai kang awal wa fatkir roi lan kewaca fatkai kurup ro alati rupane kurup ro qabla akhirih kang ing dalem sadurunge akhire lapat yudrobu. Wa i'robuhu utawi i'robe lapat yudrobu zaidun iku yudrobu utawi lapat yudrobu iku fi'lun rupa fi'il mudhari'un kang mudhari' mabniyun kang dimabniake apa lapat yudrobu lima maring maf'ul lam yusama kang ora diarani apa fa'iluhu fa'ilima. Wa in sita lan lamun karep sapa sira mabniyun lil majhuli ing mabniyun lil majhuli. Wa yudrobu utawi lapat yudrobu iku mabniyun kang dimabniake apa lapat yudrobu lil maf'uli maring fi'il majhul. Ngene ya. Wa in sita lan lamun karep sapa sira ing lapat mabniyun lil majhuli. Wa yudrobu utawi lapat yudrobu iku mabniyun kang dimabniake apa lapat yudrobu lil majhuli. Lil majhuli maring fi'il majhul sampai maf'ul maring fi'il majhul. Wa utawi mabniyun lil majhuli iku bi maknama kelawan maknane lapat qoblahu kang ing dalem sadurunge mabniyun lil majhuli. Wa zaitun utawi lapat zaitun iku naibul fa'ili iku kang ganti fa'il marfuun kang diwaca rufa apa lapat zaitun bidumati kelawan karukat duma ad-dairati kang pertelo apa dumai lapat zaitun. Wa ala kismaini dohirun wa mutmarun. Wa utawi naibul fa'il iku ala kismaini ing atase ana rung dumduman. Rupane dohirun naibul fa'il isim dohir wa mutmarun lan rupane naibul fa'il isim domir. Kama koyok keterangan takut dama kang wis dadi dingin apa nadiruhu tetunde nikmah atau sepada nikmah fil fa'ili ing dalem bab fa'il.
Faddohiru mongko utawi naibul fa'il isim dohir iku nakwu kaulika. Contone pengucap sira rupane duriba, lapat duriba iku jenengane naibul fa'il isim dohir. Lapat duriba. Bidomil awalihi kelawan domae kawitane lapat duriba wa kusira lan dikasroake apa arrau ngene wae. Ya ngono wae ya diwaca ngono wae. Wa kasri ra'i ngono ya kenek. Fadhiru mongko utawi naibul fa'il isim dohir iku nakwu kaulika. Umpamane pengucap sira duriba rupane lapat duriba. Bidomi awalihi kelawan domae kawitane lapat duriba. Wa kusira lan dikasroake apa arau kurup ra'i lapat duriba. Alladhi rupane kurup ro qabla akhirihi kang ing dalem sadurunge akhire lapat duriba. Tewaca bidomi awalihi wa kasri ra'i ngono ya kenek. Apa zaitun? Apa lapat zaitun? Sajane iku contone duriba zaitun. Duriba dipukul sapa zaitun zait ngono ya. Faida kulta mongko ing dalem nalikane ngucap sapa sira ing lapat duriba zaitun. Duriba wis dipukul sapa zaitun zait. Takulu ngucap sapa sira. Takulu mongko ngucap sapa sira fi irabihi ing dalem i'rabe lapat duriba. Duriba utawi lapat duriba iku fi'lun rupa fi'il mandin kang wis kliwat apa fi'il mabniun kang dimabniake apa lapat duriba lima marang maf'ul lam yusama kang ora ditutur tatawa kang ora disebut apa fa'iluhu fa'ile maf'ul. Wa zaitun utawi lapat zaitun iku naibul fa'ili ing kang ngene ya. Wa zaitun utawi lapat zaitun iku naibul fa'ili dadi naibul fa'il tatawa ingkang ganti fa'il. Marfu'un kang diwaca rufa apa lapat zaitun bidumati kelawan karo kaduma adhairati kang pertelo apa dumae lapat zaitun. Wa yudrobu lan contoh lapat yudrobu maknane bakal dipukul. Bidomi awalihi kelawan dumae kawitane lapat yudrobu. Wafutika lan difatka apa arau apa kurup ro. Tik waca ngene ya kenek ya. Wa fatkir ra'i lan fatkai kurup ro ngono ya kenek. Tik waca futika ngono wae ya. Wa yudrobu lan lapat yudrobu bindomi awalihi kelawan dumae kawitane lapat yudrobu. Wa futika lan difatka apa arau kurup ro lapat yudrobu allati rupane kurup ro qabla akhirihi kang ing dalem sadurunge akhire lapat yudrobu sapa zaitun sapa zait. Dadi yudrobu zaitun bakal dipukul sapa zaitun zait. Faida kulta mongko ing dalem nalikane ngucap sapa sira ing lapat yudrobu zaitun. Yudrobu bakal dipukul sapa zaitun zait. Takulu mongko ngucap sapa sira fi irabi ing dalem i'rabe lapat yudrobu zaitun. Yudrobu utawi lapat yudrobu iku fi'lun rupa fi'il mundhariun kang mundure apa fi'il mabniun kang dimabniake apa lapat yudrobu lima marang maf'ul lam yusamma kang ora ditutur kang ora disebut apa fa'iluhu fa'ile ma. Wa zaitun utawi lapat zaitun iku naibul fa'ili iku kang ganti fa'il tatawa ngene. Wa zaitun utawi lapat zaitun iku naibul fa'ili dadi naibul fa'il. Penak ayo ngene. Wa zaitun utawi lapat zaitun iku naibul fa'ili iku kang ganti fa'il. Marfu'un kang diwaca rufa apa lapat zaitun bidumati kelawan karo kaduma adhairati kang pertelo apa dumai lapat zaitun.
Wa ukrima amrun. Contoh lapat wa ukrima amrun. Wa ukrima lan dimulyaake sapa amrun sapa amr. Bidomi awalil fi'li kelawan domai kawitane fi'il. Wa kusiro lan dikasro apa ma lapat qabla akhirihi kang ing dalem sadurunge akhire lapat ukrima amrun. Wa i'rabu utawi i'rabe lapat ukrima amrun iku ukrima utawi lapat ukrima iku fi'lun rupa fi'il. Apa lapat ukrima mandin kang wis kliwat apa fi'il mabniyun kang dimabniake apa lapat ukrima lima marang maf'ul lam yusama kang ora disebut apa fa'ilu fa'il ma. Wa amrun utawi lapat amrun iku naibul fa'ili kang dadi gantine fa'il ngono ya kena. Wa amrun utawi lapat amrun iku naibul fa'ili kang ganti fa'il marfu'un kang diwaca rafa apa lapat amrun bidumati kelawan karo kaduma adairati kang pertelo apa dumai lapat amrun. Wa yukromu amrun wa yukromu lan bakal dimulyaake sapa amrun sapa amr bidomi awalil fi'li kelawan doma kawitane fi'il wa futika lan dipatkah apa arau apa kurup ro. Alati rupane kurup ro. Alati rupane kurup ro. Diwaca ngene ya kena. Bidomi awalil fi'li wa fatkir ra'i ngono ya kena ya. Ngono ya kena diwaca bidomi awalil fi'li wa futikar ra'u ngono ya kena. Dadak baleni ya. Wa yukramu lan bakal dimulyaake sapa amrun sapa amr. Bidomi awalil fi'li kelawan doma kawitane fi'il wa fatkir ra'i lan difatka kurup ra'i ngono ya kena diwaca wa futikar ra'u lan dipatka apa arau kurup ra'i lapat yukramu ngono ya kena. Allati rupane kurup ra qabla akhirihi kang ing dalem sadurunge akhire lapat yukramu. Wa i'rabuhu utawi i'rabe lapat yukramu amrun iku yukramu utawi lapat yukramu iku fi'lun. Wa i'rabuhu utawi i'rabe lapat yukramu amrun iku yukramu utawi lapat yukramu iku fi'lun rupa fi'il. Mundhariun kang mundure mabniun kang dimabniake apa lapat yukramu lima marang maf'ul lam yusamma kang ora disebut apa fa'iluhu apa fa'ile ma. Wa amrun utawi lapat amrun iku naibul fa'ili ingkang ganti fa'il marfu'un kang diwaca rufa apa lapat amrun bidumati kelawan karukat duma ad-dawirati kang pertelo apa dumai lapat amrun. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.